Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore, guys. Acarane dino iki ngendangi ladang alias kebun. Kebun itu tegalan. Tegalan nandur. Yo sembarang-barang sayuran, enek sayuran. Iki brokoli, kembang kol kae lombok, iki tomat, kae godhong brambang, kae nanas. Harap dimaklumi penyiarnya itu rodok watok alias dehem. Mergo tanggal tua orang duwe duit. Jajal lah tanggal 6, masa ayo shopping, guys. Oke, kita sekarang berada di Desa Ngepang, Kecamatan Ngerayun, Jawa Timur. Kabupaten Tegal. Kita sekarang lagi mendelok-delok gunung, guys. Itu di gunung. Gunungnya itu rodok-rodok kelawu mergo mendung. Dan di kono itu banyak. Aku sing ngomong. Ngarep apa mburi iki? Kamera belakang. Depan belakang oke. Piye lak belakang iki madhepe? Yo ora iso ndelok matane aku. Oke, guys, kayak neng rel kereta api. Enek rel kereta api, guys. Aku mau mendelok ini enggak, Ri? Nah, itu di kene itu ada jenengnya cacing. Cacing itu alias kloget-kloget di ngesor lemah. Kuwi lak aku gawe aku lak macul, guys, nek kene. Jerene kene gajah 8 juta tibakno macul lemah. Emang punya aku 8 juta aku mek petura turu. Iki, guys. Gajimu 10 juta. Heh. Aja ngomong. 20 juta karo adol susu. Wes sik yo, guys. Anu omongane kladuk-kladuk kae. Ora lho, guys. Duleken, guys. Wes ya, wesek ya, kayak muka wong loro kayak wesek. Ini mendelok-delok itu Mak Lili itu mendelok-delok Putri Nani. Di gunung kayak. Ndeledek kayak, delok nandur kayak. Anak Sultan cekelane HP ya loro. Kayak sing duwe akun Lailatul Khamari. Dan ini yang punya si manis cewek Bancang Tulungagung. Dan saya asli Sumatera Lampung. Hah, dan belung-belung piye. Anu mamaku mbiyen metenge aku jarene nganu. Apa jenenge nyidam gereh di santen? Lutfiatul Putri. Hai, Mbak. Pripun kabare? Pun dahar napa dereng? Sampun nyambung pun jenenge.